siang nggih pemirsa. Sugeng adalah kakake Pak Utoyo sing barep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi kembali pemirsa. Tan. Sapa? Sapa enek sapa? Anak Surabaya. Enek Mas Soromonyos. Lah bayi dibuka warung. Iku. Gak dibukano. Berapa tunggu? Loh, sampean bukakno to, Om? Bu Mboten saged. Kuwi kok kene jadi. Buka, Bu. Buka, Bu. Siji tok mawon e, Bu. Mumpung enten Om Soromonyos. Saged nggih. Apa iki kan? Bae dahar. Setunggal lah empun. Masa setunggal? Iya, setunggal. Siji ya ora apa-apa sementara, baik. Kayak CCTV-ne megan. Saged, Bu. Sing tengah aja kok kono. Oh, tengah-tengah kene. Oh, kulaan. Mungkus lah. Oh, nggih, aku tak delok montore. Mangkene wis dibuka intan pemirsa. Lagi kulaan bat nyamuk lah. Pon mengke gampil. Mari anu apa? Ikune wangil pemirsa. Ikune aku kadang kan ngongkek ngene iki wah gak patek kuat. Tenagane kandhane kene iki lho lemes tangane. Nek Repa karo Salwa walah kekuatannya kok kekuatan selepan klopo. Lah nggih pon matur suwun Om. Usum nyamuk lho pemirsa, bayi kulaane iki. Niku lho Om nyamuk sing blontreng-blontreng niku lho, Aedes aegypti niku lho. Lesu wetenge. Nggih lesu. Ora apa nyamuke ngori tenan. Nggih laris nek ngeten iki. Nggih pun pemirsa saya tak lanjut goleki makjah. Bar kuwi aku tak ning gone Tegal juga jagung. Nek iso njabut menyok pengen jabut tapi Oke. Nah, wes bae tunggone ya, Nduk. Buke tak nang Tegal. Njukuk jagung. Digodhog pemirsa sing Dek Dewi. Mosok sampean sesuk ngolaki gur waloh karo nongko ta, Mbak. Nek iso njabut, Mbak. Mbah ya aku ya ora janji. Ya ora janji aku iso njabut ora. Wong sing kuat super ki asline makjah kok. Tenagane ki ya Allah pemirsa. Kayak mesin selepan kopi ya lho. Nek aku ki mbah klunting ngene wis gak patek ora kaya biyen. Angger-angger kadang yo ngene iki umat bukannya lebih pemirsa. Aku kadang ceritai lebih, kok kadang apa ya darane nggih lebih. Aku kadang bingung nih. Jadi meskipun suasana sedih kuwi aku tak empete sik aja sampai pure motoku nangis. Terus tak tahan-tahan kadang yo ora iso pemirsa. Lara yo ndlewer nangis pola dhewe ngono lho. Lara ngrasakno operasi bareng ngono awakku lara kabeh. Ngono kuwi iki ya sing gak roh iki didarani aku ki mbliduk. Kula operasi tenan kok pemirsa mboten gawe-gawe. Surate nggih enten. Atik gawe-gawe. Nggih mboten napa-napa, sehat selalu nggih untuk semua. Aku tak goleki makjah. Semoga aku ketemu dengan makjah. Sudah ketemu mama nih pemirsa. Bumbu ayam Madura. Oh. Terus anak ki apa mak nek ngarane? Teras. Telas karo tempe goreng. Dua drene nek lihat tak goreng-goreng. Semoga Sore ya anu bisa bisa makanya sampai sore. Iya. Kan 2 kali. Sampai sore ya mak ya. Momok. Momoh tempe. Jadi menune nek ayam Madura, gorengan terus momoh tempe. Mie sama goreng kentang. Terus yang kangkung. Terus Mang? kangkung yang hari ini pagi. Heeh. Terus geprek, Oh, itu kan Mak. sambal geprek. Sambal geprek. Terus belas dulu yang kangkung. Oh, lah. Terus
rawat-rawatan, Oke. kopi, terus sirup. Oke, Mang enek-enek minyak goreng, Mang? Ya untuk Apa hari digoreng ini. hari ini? Hari ini. Saya menanyakan pemirsa besok yang dibelanjakan apa saja. Aku pengen ngajak Mak Jah memasak lagi untuk besok. Jadi nek klopone gede sing nggo sayur kuwi Siji siji. ae. Nek klopone cilik sing dienggo kolak dua. Dua. Ndeknane ngono. Ya wis dua tuku dua sik Oke, dua. oke, lah, Mak. Mbak, Oke, ya. oke, siap. Iki kok siap. nyicip menyok kok. Iya, aku tak apa-apa. icip. Lah, apa-apa, Oke, nyicip, oke, ayo. siap. Heeh. Oke, itu siap. Kalau kebake jadi. Oh, ya, iki sambal geprek. Iki sing ayam Madura Mang ya, Mak, ya? Madura. Oke, siap. Saatnya nggih pemirsa, iki wis nyampe Tegalan iki liwate. Nggih. Rabuk niki. Gedange di Tegori. Kok tak liwat-liwat mboten. Kula kalih ngingeti bayem sendekan. Nek enten, Mak. Bayem sendekan. Oh, renek pemirsa, bayem sendekan iki jen tak critani yo. Oh, winuk era kaprah. Winuk kula winuk nek diurap. Nek diurap niku walah. Jos. Nggih, jaman riyen. Ding. Ceklek. Yang iki intan ra ngalah gelem pemirsa dijak. Oh, mantap. Sekali liwat kono. Beler godhong jagung. Urung ngene iki pemirsane, ngene iki urung. Iki jek cara mono jek bugang-bugang. Nggih, Mak, kula nganu. Kleru mengke nek malas kleru sing bogang. Niki jek bayi. Golek sing lho, Mas. Tak caplek ya. Aduh, kecantol nih pemirsa, kecantol ngrusuk kecantol, guys. Oke. Apa juga minyak ora iso njabut. Wes, wayahe mantuk. Iki sing cilik-cilik sing sebelah kene iki keserang kuten dadi rasa kutut pemirsa. Sekalian era kaprah kayak nyemprot apa nggih. Semangat untuk para petani nggih yang saat ini jagungnya sampai di pangan kuten. Aku njabut minyak ra kelar pemirsa. Tenagane gak eneng. Aduh, gila pemirsa. Sesuk kudu ngajak kekuatan Mak Jah. Wush. Iso pemirsa. Iso tak baleni mbek Mak Jah. Oh, iki lho pemirsa. Iso pemirsa aku. Iso. Alhamdulillah. Kowe tak jabut kok ya rewel. Unter kudune manganggo bendo sitok. Ki gede pemirsa. Loro. Kuwi telu. Wes. Aduh, alhamdulillah jek enek cuma angel meduke soalnya wis kesuwen. Engko seumpama digawe kolak ya atos kuwi cocoke nek digawe utri. Wes tak lanjut jagungnya tak godhog, minyoke engko sore kena digawe bubur karek nukokno santen kara. Oh gila. Monggo lek tek mantuk. Kayak nyemproti.
Pemirsa, inilah cerita hari ini. Walah nduk, roh juwengklonge nduk. Walah, monggo Intan mang melok. Walah wis emosi tingkat kabupaten. Juwengklong. Bismillahirrahmanirrahim. Wis Intan kok kono tak ocakane. Aku kok Kene. kok kene ya? Iya, guys. Mbak Wi ora ketok. Enak Mbak Wi ya? Mbak Wi ini kono, Dek. Roh jengklong tangga lah. Jengklongnya sih blewere-blere ngono kuwi. Ndak bae Bu terno mulai. Wes belum ngene iki angel bukaane iki piye, guys. Apa kuwi pisang? Iya. Gedange rubuh ro wayahe. Protol kabeh nduk, dah lah protol. Urung wayahe, Nduk. Oh. Urung wayahe tapi rubuh kena angin ndeknane ka lho. Tanganmu kenapa kuwi tek rusak? Sing ndi? Iki lho jentikan. Jabut menyok mang ki lho tak kono. Jentikan iki jenenge jentikan. Oh, iki lho. Oh, piye jalan? Iki Jeng- tak godhog. Heeh. Untuk mundur, guys. Ya. Kita ora, guys. Tetak. Iki dipangan tikus. Tol 100. Cucuke pangan tikus ngono. Tapi lu semutan, ki semute. Duh. Emang tak pilih sing sekirane wis kayae. Oh, kemodok, kemakar. Tak gowo sik, Nduk. Kok ana klopo nggone Mbah Lam kok ngapa nom kok diparuti di sisiri paruti klopo kayak uyah saiki wis matoh. Bunda Dewi seneng godokan jagung iki. Ambek ngomongan ah. Oh iya ngomong. Iki menyoke. Aku biasanya tak elokno klobote tak elokno godhog. Wis gak bisa gak apa-apa. Wis. Marai orang nduk manis. Terima kasih ya Dek bakso tengah ya. Terima kasih wis selalu nonton Ibu dalam video. Terima kasih ya Tas sebagai temennya Ibu. Seumpama nek cara-carane Ibu dalam memberikan Intan pengarahan sing mungkin Intan gawe loro ati ning Intan. Ibu yo sepurane yo ya. Ya. Aku ditakoki Mbak Dewi, aku masih sakit, masih belum sembuh. Intan pengen dimasak nopo hari ini? Belum tahu, Nenek. Nah, ini jenenge bugang ini. Bu, Dalam aku ditakoki Mbak Dewi, iya. Maju ketok ora. Ketok. Besok kena dipelas dulu. Kok nang kulkas. Aku golek cekaran gue Mbah Lam. Aku doke. Aku gak selok ya, tak numahe aku. Ayo nek njaluk jajan. Ora nak Nek pamane gue Mbak Tari melok. melok. Nek gue Mbak Tari melok nek gue Mbah Lam dah. Gak enak bakal jajan. Nek gue Mbak Tari nek jajan. Sopo kasih gue. Mbak Nur, Lek sum. Dewi, iki lho nek sampean pelas no Pak O sampean pelas. Jagung. Iki tak godhoke iki. Jahat lho, Bu. Wis rapo. Ibu wis mandi ya, Mang ya. Wis ya. Engko lak mandi neh hari Iki iki. habis salat zuhur kan mandi nih. Kok iso mandi neh lah ya, lah ya. Mandi ibu yang melok mandi ya. Intan isuk keramas ya ibu melok. Engko sore aku wis gak keramas sesuk neh. Wis. Keramas neh kapan, Bu? Ini cek tinggal. Keramas neh kapan neh? Enten neh. Sesuk. Oh, sesuk. Wis cukup iki sakmono. Iki mesti kek pelas bunda.
Iki urung cus ya, Bu ya. Lah, kan? Bu iki urung cus. Cis. Cus ya. Wis cis ae, cis. Cis. Nah, kuwi sik Dek Dewi. Lah totongno tak umbah kok sesuk diumbah. Lah. Nah, ngono. Kuwi mangan Dek nek gedang rubuh Dek Dewi. Oh, kena nganune jagung kok ngene. Apa lugute godhong kuwi kan pinggire landhep ae pemirsa. Serak-serak ngono. Nah, tak umbah pisan. Menyoke wis ora iso medhuk cah Dek Dewi, kesuwen megake ora nek sing jupuki. Saya. Iya, Bunda. Kuwi lho, Dek, nang kono Dek Dewi. Diumbah, Nduk. Nek umbah ning kono sayangku, cintaku senal seni sentul, ning kono cintaku. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe. Cah manis sing bakul wader. Siapa? Jagung iki ketoke adae ya kurang gedhe ki engko nek ora kacop banyu ya ora mateng. Tak njukuk gandang kita umbahe sik ae. Dandang ku nek kuwi ora patek gedhe. Berarti kudu pinjem punyake Mbah Hiya. Kurang Dek Dewi sampean? Kurang? Wih. Tan? Ibu gak bawa soteng nih? Ya wes. Wes, ini. Wedi. Kurang iki lho, Nek, Dek. Atung. Kecepet sisan. Mboten, Mbok, dikongkon. Uteng. Oh, oke iki lho. Aku angkatno lah, Nduk. Aku angkatno. Bunda juga jagung. Urung kuwi urung. Urung. Nah. Sampai separuh kuwi. Aku mau kono, Bu. Iya. Iki tutupe mbok ning ndi yo, Wes angkatno, Dok. Tulung, Dok. Apa Ibu sing ngangkat, Intan sing Ibu sing ngangkat? No. Pateni nek no. Sampun, taruh mriki, Dok. Hah? Kene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Dhuwur, Nenek. Nggih. Wes pas. Bismillah. Wes, makan ya. Coba kita delok jagungnya sudah mateng porong. Mang pintu nem tak tutup, Dok. Soalnya apa? Soalnya kuwi kena angin toh, mobat mabit ngono. Dah. Genine. Ojo dibuka sih tapi. Ya tak tutup lah kuwi, Mang. Tapi gak boleh sih ya. Kurung ketoke, Dok. Bu, kita buka gak oleh. Kosek, Dok, coba buka sik.
Wis ayo ning gone Mbak Tarni apa ning gone Mbak Nana pesen dinggo sesuk. Dadi Ibu gak usah dodo ning pasar Cepu, pesen kelopo, pesen kemiri, pesen lombok, pesen brambang. Apa Mbok? Ana acara apa? Sesuk pengen acara mak-mak bersama. Ibu pengen masak iwak, daging karo lontong. Ndak aku dek Mbok masakno apa? Lah intan sesuk sop. Oh lah sesuk intan apa? Intan sok kok apa tapi Apa tak gawekno bakso dhewe intan? iya, tapi aku ambek iwak sapi tidak iki sakit. Iwak sapi nek cek bentuk daging kan ra gelem, nek wis bentuk bakso kan intan gelem. Apa sesuk intan sing tak gawekno bakso saiki nganggo kuah, kan nenek bumbu kuah bakso. Terus dikei bawang putih, terus dikei brambang goreng, diuleki mrica saiki. Ngono piye? Iya. Oh, terus tak gawekno sambel, terus dimaem karo kecap. Iya. Wis khusus aja biyut koyo kipas angin sing ape rubuh ngono ah. Aku kayak gendong kinaran nek dingin. Ki mah Mbak Indah bar WA Ibu. Ya. Anu Bu, si Kinara lagi kudu rewel sithik lah kene apa? Ndek wingi apa ketatap bathuke apa ngono? Gak Ketatap. sidore nih. Sesuk wae, Nduk, sesuk. Sesuk diparani Repa, Mbak Indah men melu maem bareng-bareng ning kene ya. Pesen lontong, terus pesen saya gudal ya. Kuwi urung nduk ketoke. Pesen Repa aku meh dingak-inguk. Karek kurang sediluk ketoke. Soalnya jagung ki nek jagung ngene iki suwe pemirsa. Genine rada tak cilikne. Sik apa dinteni sik nduk dinteni sik sediluk. Wis tak patenane sik ben mamang atiku malan kok dikakno neh. Timbang mamang atiku ora tenang kok. Iya apa aku ndak roh. Mamang ki ngene lho nduk griming-griming atine ora tenang. Kuwi jenenge mamang. Apa kuwi? Gawa duwike. Gawa duwike. Mana mamang ati? Gak ngerti bahasa mamang. Karo. Mamang nek ning kene ki yo atine mamang atine ketar-ketir ora jenek ngono lho. Oh, wis ayo. Mamang gak ngerti. Kuncine Mamang yo ora. iki Bunda lagi masak karo Repalina Juret pening ditik maca. Sopo sing maca? Masak. Masak. Masak sudah dimasak. Tapi Walah rong bar lah ku ngresiki iki mang. Diwehno apa jenenge? Labotane dino sapine Pak Kangkum ki Koko. Apa sapine mbahnya? Nggih pun pemirsa aku tak pesen klopo sik nggone Mbak Nana. ayo ngomong. Wis aku ngomong dulu. Sampeyan pesen klopone Ulan. 3. Ulan. Oh, Ulan Ulan. karo Kang Topo. Apa? Kenapa? Jajan, Dang Mendet. Dang juga dok, kok dikasih Mbak Intan, Dang juga jajan. Ora sandalan ya Kang Ayo, Topo. bikin tak Kang Topong rasa andalan mbok loro itu. Kalau kesusu. Gak apa-apa, ora apa-apa kesusu Kang, timbang kesikut loro. Ambil Ulan Dang juga. Lomboknya seprapat Mbak. Campur ya. Lombok campur seprapat, kemiri aku kayak isaon ae Mbak. Tumbar anu jek iya. Kayak brambang Mbak. Brambang seprapat. Tuh, untuk iki. Ini Kang Topong kan. Heeh. Ambek ngomongan oh, Bu. Iya, wis omongan iki lho. Lah iki lho bandune anu melorot, Duk. Nah. Lah, bandune melorot. Keringetan masak jagung lho, Duk. Heeh. Kondi memang. Piye, Mbak? Alah ya kau mah. Untuk duda. Aduh, mbok apakno rek coklat. Babar pisan. Ayo, ijoli. Eh, wes ber Kang. Jukokna gak apa-apa kok dikanuni Intan. Jukokna Kang. Lah Mase jukokna. Mas Guntur jukokna jajan senengane. Yo demen dadi gelem rayu kok. Jukokna Kang. Oh, alah. Anu permen Kang kuwi mang. Iki lho Bu dinggo. Apa lo? Piro kuwi? 4 ya. Iya. Oh alah. Duk.
Kemiri Mbak ya. Kemirine pira mau? Kemiri ini kayak sakno. Iya. Pericone sampean ning ndi? Berita sing apa? Langsung mangewu apa sing Di cilik-cilik? Ning jopo. Wis duwe dek iki tuku sampean kae ya. Iya. Iya. Demikian ya pemirsa konten siang ini. Tuh, Baik kalau untuk pakai jenengan konten. semua. Semoga sisa kita pada sembuh untuk yang garis dua dan bisa ngomongin sekali-kali. Bapakku cek. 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 Yes, kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes, Intan pengen sing ndi? Udah. Aku mang duduk jagung, Mbak. Petak paruti klopo. Dulu. Kemirine saat coklek kursine. Lah, gak iso iki gak Aja mbok jungoki jempale engko awak kok wes ben. Cus.